Istine kayun kanthi suka sugeng tias magayun du para tamu suka jroning nala bombong wonten wardaya miwah bingah lenging panah panjenenganipun ingkang menggugati Ibu Siti Komariah lan sedaya keluarga wonten ing aripiniji sureng pinilih dawahari Buddha manis tegesipun Rebu Legi Surya kaping 1 Oktober 2019 insyaallah mangke tabuh sedasa siang tepat Ibu Siti Komariah lan sedaya kluwangsa kepareng netepi darmaning sepuh mahargya suta hamiwaha siwi ing mangka boten dangu malih pahargyan daya muli kawiwitan duh para tamu panjenengan sami sampun jumurung karsa rawuh kempal manunggal-nunggal cipta nunggal rasa kalau ngaturaken wilujeng rawuh sekeca lenggah kanthi sak merdikaning kayun seksamaning budi mewah karsa wondene para tamu kakung putri ingkang katemban lumaksana wonten madyaning marga ingkang kepareng tumuju sasana pahargyan dalemipun Ibu Siti Komariah monggo nun kepareng daya-daya nyamaptaken kanggo manjing sasana paewahan injih karana boten dangu malih tumapa ing gati bewadaning kaki ni temanten daya kawiwitan wondene kula minangka pengendali wara taruna sekewakun ingkang badhe karya sesarengan kalian juru rias penganten paniti busana pangrengga busana saking sanggar rias penganten Queen Wedding Organizer mijil saking Rambe kagunganipun Ibu Ayu Kusumawardani utawi Mbak Ayu jangkep audio foto mewah syuting audio sound system jangkep ugi pun manembromo para kadang-kadang paguyuban seni hadroh modern Al Miftah ing mijil saking Pojagal Bangurejo Kidul Kecamatan Kedunggalar Kadipaten Tatran Kalingawi ingkang dipun pangarsani Bapak Bahal Udin. Ing mongko para tamu kula minangka penggalih wara ginela ing sasana daya hambuka wiwaraning suka duaraning kandha mure para ingkang samya kabuka ing nala saged lebda ing karya sembada ing samudayanipun. Raipun sedaya para tamu pun kanthi selawat tamba neati. Monggo Al Miftah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kawilujengan karaharjan wewakasan dosa tetepa sumandi kajualan kasaya tumandu ingkang mengugati semrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kawunuwun para pinisepuh para pemunden ingkang tuhu abadharma para nayakan negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana boten katalumpen sedaya para alim mewah ulama ingkang rinten mewah dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi babar pisan minangka panuntuning kiblating panembah dhateng kawula dasih ingkang pantes pinundi saha kinabekten
Purwa Widodo Rahayu ning atur kanthi ngenepaken raos ngeningaken Pocondriya monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu lan sedaya para adhi sekalian sawetawis kula dherekaken manuku puja miwah syukur kunjuk wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten ing siang alundangan menika panjenengan sami duh para pepundhen pareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja dumadaking gati dauping Sri penganten kekalih boten kata lupen sholawat wassalam tetap kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sanget kita tunggu syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi ndelan mangki amin Allahumma amin. Sawetawis para tamu kula minangka pengendali wara kepareng wonten kalenggah menika ngaturaken penggah reroncene adicara pahargyan kalenggah menika wonten ing ingkang mengkugati pepundhen kula Ibu Siti Komariah lan sedaya keluarga kepareng tepi darmaning sepuh pahargya siwinipun ingkang dahat kinasih Seno Ngasmodiah Ayu Anggun Firdaus ingkang nedya kajatu krama daup kaliyan Jejo Kokong Pinilih Seno Ngasmo Bagus Rafiqah Amin Syahroni Jalutanoyo pyanipun Bapak Muhajir Amin miwah almarhum Ibu Junem Bijil saking Balun Taranggeneng Pitu Ngawi Jawi Wetan Mrejana sampun tukapiti wanci tumapaing gati dauping temanten daya tumuli kawiwitan Pratama berkah pangestu biyan sami mugi katumrapna dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng binandeling agrami ketelega kantos rampung ing gati nuwun kala nuwun. Para tamu kakung putri miwiti pahargyan kalenggahan menika monggo sedaya para tamu panjenengan sami kula dherekaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah pahargyan kalenggahan menika mangke saged purwa madya wusana
kaleksanan kasembadan lulus niskawa tanpa nggih pambengan sekara-kara. Amin. Allahumma amin. Salajengipun katur dhumateng ingkang megugati monggo Ibu Siti Komaria Kang Rama Mbah Sarjono di Pati panggusanan temanten putri pakai peparengaken tindakipun temanten putri kaire putri Dumas Talapati dengkal saking madyaning pati panggusanan Manjing Purayagung. Bapak katur dhumateng Ibu Durias pengantin Paniti Busana Pangrengga Busana monggo Ibu Ayu Kusuma Wardani pun diatur sedaya kadang asisten sekaring kedaton kaapit dening Rama Ibu kekalih kairing putri Dumas Talapati jengkar saking madyaning panti panggusanan Manjing Purayagung. Monggo sedaya para tamu ya sami kula dherekaken istighfar sareng-sareng mugi-mugi pahargyan menika mangke saged antuk nugrahaning Gusti. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekaring kedaton kaapit Rama Ibu kekalih kairing putri Dumas Talapati Manjing Purayagung pun manem Brahma saikona. Ibumu bakal tapi wajib wong tuwa kanggo sira kulo yang kampung Sarjono kedaton kaapit dening Rama Ibu kekalih Allahu Rabbi irhamhu Rabbi ruhina ya Rabbana ma'asalama fi amri syekhana Allahu Rabbi irhamhu Rabbi ruhina ya Rabbana. sedaya keluarga wonten kalenggahan menika kanthi sineksanan para aji hazina ingkang sampun jurung lenggah tiraki mau kada asana tulus siwenipun duna bi uswati mahazina syarafahu Allah fi jiwar nabina ya Rabbana yang sarjana menandiko kono
madyaning sasana nggo ya Fir. Ma'asalam fi Gah malelo wonten madyaning kursi pinanjang bali kepinangun dadya mustikaning pahargyan. Tekating parada nyerang tutumreng wayu judul sageta sajiwa dhateng temanten kekalih. Monggo Bu Ayu sasampunipun temanten putri lenggah wonten madyaning Puraya Agung. Dongas Kalampati ngaturaken gogo jenar jangkep. Kalajengaken mangke pambedol ingkang patarusa kembaran Kiai Dewandaru Jayandaru. hazina Elong tinampan gogo jenar tamuli kawiwitan. hazina Oping temanten kekalih sageta sirna godha pamrencana napa bejo sagarwa putra lumentu besok temekane ma'asalam fi amani qada Allahu rabbi kalajengaken manggala yudha sakembaran minangka jejering pagerak bagus ugi ngaturaken uburape kagemanan Brahma tumapa ing panggih temanten. Kalajengaken saperangan bedol Sekaradi Pancawarna kembar mayang sakembaran. hazina Salajengipun madal pasilan para paraga jangkep manggala yudha pepareng gelak lampah hazina ma'asalam fi amani shaykhana Allah shaykhana Allah rabbina para tamu kagum putri sekaring kedaton sasampunipun lenggah malila wonten madyaning kursi pinanjang bali kewinangun. Monggo Bu Ayu kepareng temanten putri kaapit dening Rama Ibu nenggih Eyang Sarjana miwah Ibu Komariah panjenengan wonten pangandhaping Tarupagung wontene para manggala yudha sakembaran sampun jumujuk wonten madyaning wisma pangrantunipun Kadang Pisan Sutresna. Monggo-monggo Kadang Pisan Sutresna ngapit tindakipun temanten kakung nenggih bagus Rafiqah Amin Syaroni. Monggo kasuwun dumateng sedaya panekaring temanten kakung bijil saking Balun Karanggeneng Pitu Ngawi Jawi Wetan monggo nun
kinenderaken tindakipun temanten kakung nenggih bagus Rafiqah Amin Syaroni jangkep kadang pisan sutresna inggih karena tumapaking gati dawuhing temanten menika sampun tabuh sedasa siang tepat daya tumuli kawiwitan wondene pujangganing payiwangan Eyang Jumali monggo Eyang samapta wonten sak ngandhaping taruh pagung Eyang Jumali mangke kepareng pratitisaken menggah panggih temanten wondene tumapaking panggih temanten sedaya para tamu kakung putri kasuwun asung pangkormatan kanthi ngadeg sareng-sareng monggo jumeneng rumiyin Bapak Ibu ngadeg sawetawis monggo Bapak Ibu kasuwun jumeneng rumiyin ngadeg sawetawis asung pangkormatan datang kasing temanten kekalih keng kepareng miwiti upacara panggih pangudi gambuing penggalih dinarung selawat srokal Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا
مرحبا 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 جد الحسيني مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسيني مرحبا مرحبا Kasut lega malih monggo Bapak Ibu kasut lega malih. كل حمدي جل يا الله المصطفى الهادي محمد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم sing sapa tresna marang Allah mongko manut utusan Allah mongko Allah tresna marang sira lan paring ngapura dosanira salatullah salamullah ala toha rasulillah صلاتullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi alil badri ya Allah lir tandure woso meler tak ijo royo royo tasenggo tematen anyar tasenggo tematen anyar bocah anon penek no blimbing kowe lo nyolo nyopenek no kanggo baso dodo tiro kanggo baso dodo tiro
mono jumlah tono kanggo sebo mangko sore kanggo sebo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura sura iyo Salat salam ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi alil badri ya Allah lirili tanggure wosumile tak ijo royo-royo tak senggut mati anyar tak senggut mati anyar bocah angon penek no blimbing kowe lo nyopenek no kanggo baso dodo tiro kanggo baso dodo tiro dodo tiro kumitera badai pinggir dodo mono jumlah tono kanggo sebo mangko sore kanggo sowan mring Gustine mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura iyo noladolaku utama tomprape wong tanah Jawi monggo Bu Ayu temanten kakung putri lenggah dumatalang pati laju mangke madal pasilan wong agung hengek sigondo panembahan seno pati kepati Hamarsudi sudanan hawalan nafsu Pinasutapa brata panepi ing siang ratri Penato
wanita iki pomo tibak kene salatu umpama yo penak wae petuk ambek aku ketok agek pisan iki ya ketok lah kompak men rumah saku kanthi rahmati Gusti Dewa Pratama kawimbuhan berkah pangestu panjenengan sami tumapak ing panggih temanten Eyang Jumali kala tepat tabuh sedasa siang nggih Mbah nggih ing mongko nuteran taman pujangane paewahan nyatanipun nggihipun panggih temanten tepat tabuh sedasa sampun jajar sumandingan dur sesine siang pun manem Bromo ungeling selawat rokal kula pungkasi kanthi selawat ilir-ilir. Lah iki nek dalang wali pun gak iso. Tenang. Tenang, Bu. Ing pangajab saged temanten kekalih tenep raosipun. Wening kanca ndriyanipun pun tresnani sapadanipun boten klentu pandongaipun saged kasurungan iman lan Islam bagya mulya kang sinedya bisa renggang kula kumepyur kulut tegesipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin gadhah sampun jangkep besan sampun lenggah wonten madyaning Puraya Agung Bapak Muhajir amin lan sulipun swargi almarhumah ibu tegesipun sampun jangkep parigyan mongko daya-daya Dewa Pratama waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan katur dumateng panjenenganipun Ibu Sri Wahyuni monggo Bu Sri Wahyuni kepareng maosa mapta ing dadi sawidagire kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an kadang operator wonten ngaji wontenipun sampun wonten mikrofon sampun monggo Bu Sri Wahyuni wekdal sakabehipun kula aturaken. Sedaya para tamu kasuwun semene sawetawis netepaken raos ngenehaken kanca triya murid saged murakabi waosan ayat suci Al-Qur'an ing samudayanipun. Monggo Bu Sri Wahyuni wekdal kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا
mugi-mugi saged mahanane kawilujengan karaharjan mewah kasantosan tumandu ingkang mengku ganti kadang pisan sutresna kakri temanten sumrambah sedaya pratamu kakung putri. Amin. Allahumma amin.